dai. Ora masalah. Oh, iki mah arep di ada mulai bos ya ya. Raga tok, Tut. Alhamdulillah. Alhamdulillah apa? Lah ya alhamdulillah wis sepi lho maksudnya. Perkara syarat awak dhewe sing rekoso. Pak ngono. Kok ora syarat tuh piye? Ketoprak ya kudune ana cah perdo perangan. Terus iki mang wayange do metu. Ya. Terus cah wedok-wedok metu. Kudune ya ana dagelan. Iku syarate. Syarate ana ketoprak iki kuwi. Lah wong dagelan kok ya sobak. Lha sobak apa, Be? Lah wong dagelan metu kok kerinan. Lah wong ngene lho dalang ning ngandani mang jam 11 kon dandan. Iki terae modern gaya baru ngene iki. Gaya baru apa kok iso gaya baru? Dagelan ditokno parke so. Iki ra gaya baru. Oh, lha apa? Gaya rekoso. Gaya rekoso. Soale kowe kok nek ditokno sorean teh kowe mesti mulai dhisik. Weh aku sesuk iki nek main ame usul. Usul piye? Dagelan saurunge gambyong dagelan metu sik. Lha iku ape ndagel apa ape ider kacang kowe? Ya nang ngarep panggung lho. Oh ning ngarep panggung arep lo ewa apa? Ya anjen awak dhewe ya kudune ya pelengkap. Ya, ora masalah. Wis pokoke matur nuwun Nebe timbang awak dhewe matur suwun karo warga masyarakat Sumber Agung. Wis diparingi rejeki. Sing wis nimbali ketoprak Langen Mandowo, pimpinane Bapak Anom Subagio. Ya, sing saka Kaliombo iki, Tut. Dongakno sing isih do ngrungokno ning omah. Ya ora kok ngrungokno penonton iki jake lho. Penonton kula grombol ning kono nek mbok hitung nek 1870 orang ki ono. Iku ya nganggo ndas kabeh. Ya iso ora ngono lho tukang stream kok ndung kabeh ndak. Enak ben semangat kowe diguyu ben semangat ngono lho. Ora api-apian anten lho piye, Dot? Nggih. Tuku penonton kok 1000 lho piye? Oleh tuku bayaran ketoprak piro? Bayaran apa wong ngene iki mange potong kasbon tek. Lah iya gayam golek penonton bayaran. Lah kok ora iku piye lah wong cara ora tuku iki sing nonton ndi? Iki kok mosok iki awak dhewe terus medun kumpulno plastik. Lah ya iki kok bagian dagelan potonglah lek ya. Ora usah mbok syuting lah ora dadeh. Asah wis diketokno kabeh apa-apa. Oh ngono. Lah ora masalah wong ancen piye wong ketoprak mak wis ngomong nek yo sebagai pelengkap ora masalah. Ya. Ora masalah, Dot. Jenenge ketoprak kuwi kekompakane kudu dijaga. Betul. Kuwi tontonan utawa tuntunan, ana sing apik ana sing elek. Nek apik ayo dienggo nek elek ayo dibuak. Prak kuwi praktis. Betul. Dipanggokno ning diae ya kena. Mbok iku ning lapangan, mbok iku ning balai desa. Balai desa, ngene sing digawe. Mbok sing penting siji aja. Apa? Ning kuburan. Ning kuburan apa ngibur mayit kok piye kok. Lah kok ya tau tumon ketoprak dipasang ning kuburan. Ana lho, Be. Tau, Be. Iya. Iki malah ketoprak dandane ning kuburan tahu aku ngalami. Lah nek dandan ning kuburan ora masalah. Mosok iki panggungnya didokok kuburan. Ya ora. Kok. Heeh. Ya wis awak dhewe ngene lho, Tut. Donga-donga wis ndonga ngono ae lho. Wis tak dongakno iki, Mang. Piye? Bar donga ya terus awak dhewe terus gending ngono piye? Oh, gending apa? Kaya iso gending ae. Iki musike ya wis ra ono. Nek cara hure-hure lho, ya ora penak lho, ngono lho. Kan musik ya melok mulai. Mulai. Ngene lho Pak Gong. Wong musik ya wis do mulai gongem go mlesan. Lah terus sing nabuhi sapa? Cangkem lho. Ketoprak tabuhi cangkem. Kowe karo aku tugas iki nabuhi cangkem nganti kobar ketoprak. Iya. Bar ketoprak iso nyontor cangkem. Musik ya weselen do mulai kok. Heeh. Awak dhewe terus melok neburi karo wedok-wedok ya do mulai kabeh. Resik, epruk do mulai kabeh. Resik. Ngene iku lho, gregetan anger bayaran penonton iki tak benerno penonton. Kok ngono? Lah wong kok nunggoni wong do golek duit. Gak enak mulai turu. Lho. Lho trek tontonan nih kok iso nunggoni golek duit piye kok.
Iki nek ana penontone ya kurang meriah lah ngono. Yo ancene kudune ngono. Nek jenenge ketoprak pelengkape iki ya ana ketoprake ya ana sing nonton. Lah iya ana sarene iki ra ana sing nonton. Heeh. Arek tukang streaming tok. Ya. Ora dibari lho piye? Cocok ora? Lho iki lho senenge bari nganggur kowe iki kok iso. Lho iki lho tekan lampu e malah dicoploki lho Be wis Be. Lah nek lampu tetep dicoploki wong anjen lampu wayahe. Bayangno iki setengah telu lho. Setengah telu ra apa-apa. Iki ketoprak aku mang wis ngomong. Nggih. Ketoprak dibari jam 09.00 esuk. Lah iki melong gunju kok iso. Iki gunju karo belane kok mbok penging. Pokoke muga-muga sing isih wungon utawa sing isih mirsani. Ya wis kabeh sing nggo iku sing mirsani mbok ora dongakno kabeh. Muga-muga diparingi seger waras kabeh sak sumber wis ngawe-ngawe iki lancen ngerti nek wetengku ya lesu. Ya kuwaten komine tak entekne. Ae seneng jagangane do entek wis. Kaya kukut. Ora ngono niate bakola ya amene nek ora dikukuti mek apa ya Be ya? Ora perkara bakal dikukuti lho kan san iki kok memang dikukuti. Lah sobek awakku men lho. Remik iki. Disetelno son iki remikan karo Pak Awi. Ono. Yo no, panjake kan wis kesel. Awak dhewe pajar-pajar ki do mlebeki wong do turu. Ngono. Kanggo remik no. Carane piye? Setelno son. Iwan iki serba komplit remik tetep ono. Ada kan ya? Ada awak dhewe jogetan nganggo remik. Oh ngono. Yo yo no. Iya wis tak turuti piye. Ben koyo cah wedok-wedok mang meriah. Kaweran entuk 7.850.000 lho. Lho tenan ta ora kok akeh men iki lho. Nyek ta piye kowe iki kok iso 7.850.000. Tenan? Iya. Karo gadek sertifikat lapangan. Oh terae kayane wong wedok dhewe karo wong lanang. Masa ngono? Lah iya. Wong wedok lagi metu brosot ono sing nyaweri pirang-pirang. Oh pirang-pirang tenan, Dot. Kowe aku metu iki lho. Oh ndelok aku kudu wegah. Aku sesuk tenan, Dot. Iya. Coprak metu penonton aku. Kowe sono lah masa iki awak dhewe kok melinis ora tau ditonton wong. Jane ngene lho ora satu penonton. Piye? Ya ngono iku kowe nek mangkat ngetoprak. Ngono iku anak emjak, bojo emjak, Pak Demjak, Pak Lemjak, ngono wis rame piye? Kowe iki jane ngenyek aku tapi le, Dot. Nek piye? Kowe iki ngerti nek aku iki duda nek anak emjak, bojo emjak. Lho kowe iku duda. Lah aku iki bojoku wis tak perda kok iso. Lah duda kok mbok rewangi mergawe sing mbok golekno sapa? Lho. Kowe iki ngenyek ta piye? Nyek apa? Wong urip ku enak nek ora ndek bojo. Enak dhewean. Bintu ora ndek bojo penake ndek bojo. Ya enak ora ndek bojo. Lho awak kesel ana sing mijeti. Alah. Paribasane kowe mulai ndek kaya mbok wene bojo mplek lho. Wetenge mlesu ana sing ngedangno lak ngono. Kowe iki wong goblok. Perkara weteng lesu ora ndek bojo ya iso mangan. Lho carane piye? Catering. Catering. Ya catering. Alah, pangan ora ajek kok catering barang. Lagi dudul HP kan wis diteri panganan wong lho. Delivery. Kenah ya jaman saiki. Yang penting duwe dhuwit. Sing penting duwe dhuwit, mangan tetep ono. Masih ora duwe bojo, alah tetep iso mangan. Iso mangan? Nek gombalem rusa. Gombalem rusa. Dene yo. Lambi katrok. Lah dene yo. Wis sampe umbah-umbah sapa? Modern sithik no, Mas. Kowe godak umbah-umbah. Laundry. Iya. Wong aku mbok musa. Laundry no. Ora ndek bojo ora susah. Laundry isa ya. Ya isa. Ora usah umbah-umbah dhewe. Percaya. Gombal resik wangi ambune. Laundry nek umbah-umbah laundry nek mangan delivery. Lah kowe nek wayah bengi kepengin kelon karo bojomu piye carane? Lho. Wong duwe dhuwit kok. Kepengin kamar bojomu terus piye? Ora susah. Lho nek wong duwe bojo penak lho sak wayah-wayah. Ayo Dik lho. Awake kesel lho. Kowe ku wong ketinggalan zaman. Ketinggalan zaman apa? Ora ndek bojo, pengen awor bojo. Wong duwe dhuwit kok. Carane. Moros delok ning Gunung Bugel lho. Nyompleng ado, Pak. Alah ora tahu. Kok setilam. Aku kemok pisan ngejak kowe tok iku lho. Kok iso gaya amat apa laundry delivery. Ora susah no najano status duda. Oh berarti seneng kowe duda. Ya ora seneng, aku yo pengine yo ndek bojo no, Mas.
Lho aku pengen di bojo. Ya. Kepen di bojo. Ya pengen. Cara mbok pilih bojo sing kaya piye? Lah aku nek loro bojo iki mesti sing ayu. Sing ayu? Heeh. Tenan ta ora? Lho yo jelas no. Sing ayu. Darene iki memperbaiki keturunan. Ya. Nek loro bojo iku sing ayu. Oh ngono. Iya iya. Ono iki ayu. Heeh. Tenan ora nek to. Kowe iki aja ngomong putih kulite. Dobol putih. Putih. Wonge? Oh, putih kulite. Heeh. Rambute? Ora di rambut. Lho malah? Iya. Brondoli ku. Iya. Tapi di buntut. Heeh. Tapi di buntut. Sapi ku. Ora swaduk mencelat kok iso mosok aku mbontono sapi. Nyanyi apa kon lho be kok omong ae be. Iki mang ame di awak dhewe ame di. Oh ngono. DJ. Oke, ya wes. Mas Iwan Son Pak Awi komplit. Heeh. Awak dhewe pacar-pacar mlebeki wong. Awi sound system. Betul. Oke. Iki ya yogane ben istirahat. Awak dhewe nganggo DJ. Oke, ampun DJ. Ayo Wan. Ono tenan ta ora? Sampeyan ngomong aku ngono tak tagih kowe. Ya, setelah deh. Aku nek DJ ku seneng. Tenan. Ndok kuwatir. Selama jarwan ije melek, aku tetep ayem. Hari ini kelirane siapa lo? Siap lo ya? Siap. Orang ngono lah, ono ketoprak sing nonton kancane dhewe malah dijak jagungan. Putra ketoprak keluarga. Oke. Tetep ada. Ngene. Sitting on my stand, bitches sitting on my stand. Cukup. Luku bathok elak elu. Kirama menyang Solo. Oleh payung mutu. Pak Centit. Lho bah. Wong mati Ora obah. nen obah Medeni bocah. nek urip Golek duit. Oke, wis matur nuwun nek ana salah awake dhewe njaluk sepura karo warga kene kabeh Mas TB. Ya betul Mas. Heeh. Ya awak dhewe ayo dong ayo kewajiban Ngono. sing urung rampung ning guri Ya, awak dhewe iki mang urung resik lho. resik apa? Resik-resik nggone dhewe. Sing wis do ditinggal kanca-kanca. Ngono. Tasku gemlempang lho ning kene lapangan. Enggak usah mbok kayak gong-gongan lah. Kucing. Ya.